Mas Gareng iki ya elok. Nadyan Yuswa wis ora ana meneh wadene profesionalise wah sangat luar biasa. Apa ya iya? Wiwit tahun kapan Mas Gareng wis ndapuk dadi Gareng? Ora duwe rasa jeleh, ora duwe rasa bosen, paribasane ben bengi ngadep kaca paese ya mung ngono kuwi lho. Ya ta? Upama duwe rasa jenuh kuwi manusiawi, ning tak suwun ya piye carane ngipatke kuwi mau. Mergo ning nganti jeleh, oh Gusti Allah pirsa, wah tak dadekke ngene jeleh tak ndek sawat. Wis, arep terus ngopo? Arep jengking sak nggon-nggon iya. Lah iya, mula contoh Mas Gareng kuwi profesional, putrane dadi dokter kabeh. Lho. Garwane ya ngono perias manten. Kuwi wong lanang sing tanggung jawab karo awake dhewe, tanggung jawab karo gaweane. Lah kuwi sing elok. Nggih. Yo, mriki yo Mas yo serampat. Yo. Mas Gareng. Senengku ngene iki lho. Ngerti kewajibane joget bareng joget ya tenanan. Lah ora terus ngadi-adi dupeh. Lagi ketrima terus ngedoli. Sandang pangan. Ha iya sandang pangan disepelekke ning karo sing gawe urip disepelekke. Wah. Oh tak kei gawean nyepelekke. Wo bisu sawat arep piye coba? Mati rasa. Ha iya. Kula salut kalih panjenengan. Wah, pun kula niku kurang napa to, Mas? Nggih ya. Pokoke kula niku segala sesuatu pasti ada artinya. Oh iya. Kok ngono? Kula joget ngeten niki wau nggih. Ya ditelaah enten tegese. Apa tegese joget? Bar joget niku lak mesti terus anu nyembah. Lah niki. Nggih. Dadi niki nggih pepeling, Mas. Pepeling babar kawis napa? Kaya ngopo nyambut gawe kaya ngopo aja lali nyelakno manembah mring asalne Gusti ingkang nyipta jagat. Leres. Dadi nyambut gawe ya nyambut gawe ning manembahe ya kudu dipenke. Nggih, tur sembah niku ya ndongake karo manten. Leres. Tegese sembah ya kuwi semoga bahagia. Sing mirsani dalu menika. Iya. Wah niki pas niki. Kok pas piye? Kula joget serampat iki wong enten pundutan. Napa nggih? King juragane Bakmi Tawangsari. Oh nggih. Pak Dul Numani. Nggih. Niki nggih mirsani ta mriki. Oh nggih ta mirsani ta alhamdulillah. Anu tur dasar iki ya anu kok Mas wis malam Minggu to iki ya kan. Nggih. Dina iki rak dina prei. Leres. Mila keluarga panjenenganing Bapak Supono niku seneng ora dirasake dhewe. Lah niki mula kula omong niki ajeng kula unceki nggen desane niki. Desane napa? Niki desa pundi? Puron. Puron. Tulisane lak PURON. Iya. P niku Pak Sumpono Sastro Miharjo ingkang kagungan kersa. Leres. Ujugipun
tasakuran amargi putrinipun sampun daup. Nggih, terus R rame kahanane, rame tamune. Terus O Riyen dereng titik. Oh, urung titik ta? Mergo tontonane wayang kulit. Terus O Ora liya dalange Ki Bayu Aji. terakhir N Nala Gareng saka Semarang dagelane. Gareng nah. Kuwi nah. Kuwi nah. Lah wong awakmu karo aku wis dulur kembar kok. Ya malah aku seneng kok Mas tegese padha ketemu sehate. Ya ana awakmu mesti ana aku. Nggih, heeh. Wadene kok wingi kok aku ra katut ki kepiye. Ya. Nek Ya, rezeki iki ora kena dimereni, rezeki ora kena dioyak. Lah niku wong nek arep gayuh rezeki ya tumandang. Iya, tur ya. Jer Basuki mawa be ora ana kok tenguk-tenguk nemu gethuk. Alah niku Wis ora tumandang apa-apa mung dleder-dleder nemu gethuk ya. Oke tunggale. Wong jagake. Nggih. Wong jagake niku patrape wong sing kleru. Kowe Nah, entuk kuwi lho. rezeki ya kudu tumandang gawe. Leres, ya kudu nyambut gawe krembyah tangane ketokke ngono. Oke. Wong Upama ora ya sak murwat. murwat. Ngukur karo awake dhewe rak ngoten to, Mas. Ah, diukur. Wah wong wirawiri kok Sing ya. ora iso ngukur awake dhewe iki lak ya mung tukang jahit kae. Kok iso? Lho lah tukang jahit mosok arep ngukuri dhewe kan Oh, ya iya. ora iso. Ngukur wong liya iso. Iya, Oke, matur nuwun le Pak Sumpana pun paring rezeki dumateng kula sak kanca. Nggih. Nembang. Nembang Mas. Ya, nun. Kula tak nembang sik. Oke. Ana kidung rumangsa ing wengi. Teguh ayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh. Jim setan datan purun paneluhan tanana wani miwah panggawe Allah gunane wong luput geni atemahan tirta maling adoh tan ana nyaket mring kami guna duduk pan serena tolak balak niki cara lawas. Nggih, tolak balak kajenge niki lumaku kanthi sae. Nggih, heeh. Sampeyan ayo nembang. Kawruhana sejatining urip-urip pira aning arca padha kudu ngerti sirikane. Apa sirikane? Aja dahar woh mundu. Aja darwah mundu terus Lan dolanan keluak kuwi. terus Cengkir gading milya ya iku woh ing nur. Mung sira ingkang waspada anyaketna woh ing aren rina wengi. terus Tindak witing klapa. mang jlentrehke karepe tembang niku napa? Kawrana sejatining urip ira ana ing arcapada ning bumi kuwi urip. Nggih. Kudu ngerti sirikane. Apa sirikane? Aja dahar woh mundu. Mundu kuwi yen disawang nyenengake ning Heeh, nek dipangan? Yen dipangan luput-luput bejane marake ning weteng mules. Oh, dadi aja mung ketut perkara gebiaring lair. Jangan mudah terpengaruh dengan keindahan dan apa kebagusan. Nggih. Telaah dulu untung ruginya. Leres. Lan dolanan keluak kuwi keluak kae rupane apa? Ireng? Ireng kuwi peteng. Aja sok dolanan barang peteng kuwi. Aja sok dolanan barang sing gelap ngono kae. Kuwi ora halal, haram ya. Nggih. Cengkir gading milya yen kowe milih kanthi kencenging pikir. Kudu dipikir sing sak tenane. Ya iku wohing nur bakal entuk pepadang. Ngono wae mung sira ingkang tetep waspada itu tetep rina. Nggih, heeh. Anyaketna wohing aren rina wengi wohing aren kuwi kolang-kaling tetep kudu eling rina lan wengi. Iya. Tindaka witing klapa entuk dening glugu tumindaka sing lugu.
lugu aja neka-neka. Wong urip ki apa anane ngoten niku nggih Mas? Nggih. Ora usah neka-neka, ora usah nyoba-nyoba, engko ndak kena coba. Pun pokoke angger pun diparingi dalan rezeki kados Pak Sumpono niki, dalan rezekine dodol bakso ditekuni ya bakal nguripi kaya kula. Dalan rezekine gareng kula tekuni kula nggih kula upakara supados dadi rezeki kula. Nggih, tegese tanggung jawab karo gaweane. Lah Pak Sumpono nu wiwit 78 lho. Kula nu Lah iya to. 78 nu kelas 1 SMP lho. Pak Sumpono pun dodol bakso nu. Lah nggih. Aja didelok saiki. Ning nalika mbiyen kepiye oleh panjenengan iki berjuang gitu. Paribasan mung dodol bakso paribasane. Ning nek pun diridhoi kali sing nyipta urip ya kun fayakun dadi. Pun. Nggih. Saniki niku panganan bakso nu kaporit to. Favorit kok kaporit. Favorit. Kaporit ora dienggo anu kolam barang kae. Sapa mesti seneng bakso. Nggih, menika wonten awala, Mas. No, nggih. Nyuwun dadi ati katur Mbah Tatrit. Nggih, saking Bapak Wiyana. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000. Wah, Ya Mbak Rizky mriki. Monggo mriki. Ya mentaram, pelok barang wae terus. Neng. Tan bali ngulang apa sakyane mereka tasih sarangan live streaming nggih AGS nggih terus wonten Juwita TV Canggunung Gandul SBA TV Nyuaji Soko wah niki sing streaming oh niki channel sampean nggih streaming Mas ayo no SBA wah channelku telat mau Pak De tanganmu ngopo to kuwi ali-ali ku anyar alah kuwi kiting kok tangane kok kiting apa wong kuwi tali kacang kok tak tali kacang mila kula kintunaken dhateng para penggemar-penggemar wayang jadilah penggemar wayang yang bijaksana itu omong saomong ya diati-ati nek aku omong ini iki natoni karo kanca seniman liyane apa ora betul kudu dipikir aja dubeh bebas omonge terus waton lega nggih insyaallah nek para kadang SBA aja ngantek ana sing nganggo tembung fanatik paribasane merga sing tak jaluk sing pancen ora dong ora mudeng lan ora ngerti babagan sesuatu fak utawa satu ilmu aja sok komentar miring kok ndak kejlungup kejengkan ke lumah dhewe lah iya wong majune jaman kok Mas dupeh ora ngerti wonge terus nek omong sak penake disajak kaya pinter-pinter kae nek iku jenenge wani rai apa kae wani silit wedi rai nek aku ngarani ya wis sap nggih wis ora bakune yo diaturke sik bawa engko tampani dadi ati amin nggih ya Mbak bawanipun gan iki mau ana wajibe ya tak aturke sing arep nglakoni ya Mbak diasta 100.000 matur suwun lah mau sing sawerane tak gawa urung diaturi lho oh nggih engko bar iki tak aturke ning nggih nyuwun ngapunten kok kepeksa kula salini lagu nggih Mas oh nggih nggih ayo Mbak diaturke sik bawane monggo ya weh manonino swara becik pawakane entuk gandare ya lumayan apa ayu ki bejane sing duwe sok ben lah iya Kak iki harta kairun ya iki harta karun ya karun ki cilik wong ki gedhe ya kairun iki calone Mbak Rizky ya wis tetunggalan ning abdi oh ngoten niki nggih anggota abdi to calon calone anggota abdi oh ya melu to melu oh ya jaga jarak lho lah nata ngopo jaga jarak iki ngreksa perasaane aku ya wong lanang ngono lho kan sing wedok dicedhaki wong lanang lak ya
gerah salah tonen to. Oh nggih. Ngono lho. Iya, Mbak. Calon bojone iki ya ngomong banget karo Rizky. Oh, tenan. Paribasane mbok sedina iki jak mubeng warung ping 50 paribasane ta. Jajan. Jajan. Loh, Weh, kuwi arep kaya ngono weh. Kuwi lambung tunggal Rizky kuwi. Kayane iki pira kok? Lho kok ora perkara kayane pira niki. 50 warung dileboni iki. Lah saking senenge karo yalole maem ya. Kok gur. Lah entuke nyambut gawe ya nggo apa nek ra nggo ngopeni awake dhewe. Tinggo seseneng dhewe, sisane dar dicelengi. Wah, jan alhamdulillah wis muga-muga ndang sah wong loro kuwi. Anu, ya lungane mung karo Rizky tok kuwi. Lah iya karo sapa? Lho bapake ora dijak. Ya wis beda no. Oh, ya wis. Bapake mung kari mengestoni. Diwet-wet ya, Nduk. Nggih, Pak De, pangestunipun nggih. So kapan lir ngresmekke? Sponsori, Pak De. Sponsori. Aku dhewe arep nikahke anakku golek sponsor kok. Malah kok kok sambat. Ya muga-muga ora suwe-suwe ngono wae. Nggih. Ya, lanjut. Marang dika ingkang Coba iki ekspresine. Iki lak kata-katane marang dika ingkang tuhu. Coba tukno marang calonmu sing ndi. Ayo. Wis ora wis ayo. Ora dudingan calonmu. Apa sing gambangi iki? Yo Pak Diraten. Apa ora ya Kakung. Marang dika ingkang tuhu digoleki calonmu sing ndi? Oh ya, Kok digoleki? Marang dika ingkang tuhu. Digoleki tek digoleki. Kowe pas nguyuh ya rono. Ayo goleki bojomu sing ndi calonmu. Marang dika ingkang tuhu. Nek ndi kuwi arahe? Ning Pakku dhewe, ning Pakku dhewe kae lho. Kok malah ning dodo iki piye? Jangan begitu ya Mbak Rizky. Kowe karo dodor koso kowe Pripun? padake pipa gading bendina digosok. Gleling tenan iki bareng dhewe pipoe. Kok aja dienggo story ya pipone. Kowe tenan siji dodol loro Pakde Yatin. Wah, pipane gading gosok. Mbok story kaya Sigit kuwi lho. Alah, mangan neh. Ya, ya. Dek. Rina wengi dadi ati prasaja tan bisa menika kula kintunaken dhateng Pak Martono wonten Bojonegoro ingkang nyimak Mas Budi Santosa, Mas Pur Cepu, para kadang SPA, Kas FC ing sami mirsani. Monggo kula aturaken bapak kula sapa? Ki Haji Anom Suroto. Oh Pake ta? Nggih. Pake mirsani monitor iki. Nggih. Nggih Pak, wilujeng mirsani. Ngeten iki lho Pak Mas Gareng nggih pun. Nggih Bapak. Benjing mboten sah dijak mawon. Ya aja ngono to. Kowe senengane ngrusak pasaranku. Bapak sugeng mirsani sinambi kerokan, Bapak. Patak fik. Ya, Mbak.
Mas balungan ayo. Delah tak. Yo. Lanjut. Matur sembah nuwun wis diaturke dening Mbak Rizky Ainanda Utami. Nggih. Mumpung isih ana swasana pelok barang. Nggih, Mas. Menika wonten ing ngersakaken kelinci ucul. Oke. Nggih. Menika saking Bapak Ponimin Kakek Khori Bintara 8 Bekasi Barat. Weh. Kiai Bekasi nih. Nggih. Mbak Suci ayo mriki. Mriki Mbak Suci. Yo, Mataram. Ayo. Ayo. Apa? Kentongan. Kentongan apa? Kuwi kentongan apa? Kupingku bosok. Lah ngapa? Aku ki ngindari suarane Bayu Banter jebul suaraku dhewe yo banter. Mapeng ngono kuwi. Wah. Ngapa? Mriki lho wonge. Iki lengene. Oh, kok padha gedine. Ya. Ya men sing penting sehat. Si, jane si. Wah, suci iki nadyan wis yamening suarane gandang. Iya dong. Nah iya no. Semangat kerja. Upama jangkrikno jaliban. Napa niku? Jalibang, jaliteng suarane iki menggema, menggaul. Oh iya, nek wis gelem ngerik, wah. Wah wis nganti ngebaki kampung kae. Iki lagi ngerik, urung ngerok, picis, songoban, klejo. Pak Kapolsek, lha niki tesih enten sing ngopeni. Wilujeng dalu Pak Kapolsek. Pak wedi. Dipun bawani langkung rumiyin. Kelinci. Kelinci ucul. Aku njuk tulung sing bawa sing kuwi, sing ngendang jaipong kuwi. Ayo Nan, munggah rene. Ayo. Kala durbeksa iki. Kok kala dubriksa kuwi to? Kalau durbeksa ki apik kok. Oh iya. Oh. Dedeh. Ngapa celarane iki? Lho. Ben nebus dosa karo aku Mas Gareng. Napa ta? Ning jero mobil ta, tak gugal lho kampleng aku to. Terus etok nglindur. Mas seneng dhewe sing iki maneh. Apa etok edan ngono ki terus latah dheweke iki anggere turu digugal ngampleng wong. Kene. iya. Kowe cilik. Aja to aku Pak Sulare dijotos aku gugah. Pancene iblis kok ya. Sik. Tapi iki cah iki nuwun sewu, nadyan rupa kaya ngene. Kok nadyan rupa kaya ngene. Kaya ngene iki bagus. Ah iya. Rupa bagus, kendangane apik mung cacatmu gur siji. Apa? Kathokmu kok mesti mlotrok kuwi ngopo? Kula kendoni kok. Kula kendoni. Kowe nganggo sabuk apa ora? Ngangge tapi molor. Ah, njaluk paku usuk, Pak. Tak pakune usuk ngono lho. Wong setet sing dikusutute bayi kae iki. Sing iso melar kae. Yo, saiki kowe bawa
Nanda, ayo. Pak Bayu, siap. Ya, bawa. Deh, guyu. Ngakon guyu lho sapa? Mboten enten. Lah iya. Saiki nganggo kalung barang. Iya. Nganggo kalung githoke ya ireng to, Pak. Nganggo peneng barang kaya kirike kayak jenenge Nanda. Wah, Yo. Sing apik le. Aduh klinciku. Ya. Ayo suarane sing gandang. Madange semono akeh kok. Aduh klinciku Kamu dekat. Ya dikat. Kok kaya ora rekaman ae dikat. Lah wong ki live langsung kok kat. Kamu. Ayo. Kudune wong ki nek untune genep rak ngono to, Mas. Heeh. Aduh klinciku ucul ngono to. Adekne ora Usul. usul. Kamu ngobos. Ora kok sik iki. Tambalen. Ora Bar tabrakan. Untuk kok nganggo cendela barang. Mas, niku ana riwayate. Enten apa? Mulih bar ngendang jaranan, tabrakan. Terus Tabrakan kula cemplung. Cemplung apa? Cemplung galengan. Terus Cangkeme tatap tunggak protol iki. terus suwek. Suwek irunge suwek. untune ucul. Ucul. Namun menika aslinipun variasi. Kula variasi ngoten lho. Kayak variasi Nggih. kayak cendela. Ventilasi. Ventilasi kok variasi. Kerjane. Ya kuwi Mas. Kerjane Kuwi isi. bareng tabrakan to Mas. Ah. Lambene rak suwek. Nah, Terus digawa ning puskesmas. Ya ra. ah, Terus eneng apa kuwi mantri apa anu kae sing wedok kuwi ah. dijahit. Jahit. Setengah jahit mandek. Upacara. Ditinggal upacara. Upacara hari PNS niku riyen napa ngoten Iya. namanya? Le pamit karo kowe piye? Anu, ini Pak, ini diurusi dulu, saya mau ke lapangan dulu pacara. Nah, terus sitoke iki teko niku mantri Nggih. lanang duka belajar napa pripun Ganti nggih. wong, kuwi mau. Ganti irung kuwi dincepi bola ngene iki takok iki piye Pak inaline. Aku lho ndredeg to Pak Bayu. Nah, aku dadi mantri tak tali pati. Iku cangkemku diobras iki lho. Irung tak gathuke lambe terus tak kerapeti. Kowe arep pasang untu apa ora? Ya nek dokter gigi lak larang. Nggih, Nah, terus? pengen jane kula. Ngesti Pendowo kae tukang gawe untu buta akeh. Wah, ora cangkeman wayang wong. Lah iya kok. Mboten Ayo, Nan. Nggih. Baleni. Anono nenone ane. Ae. Aduh klinciku ucul. Kok bablas. Mongkok. Ayo. Mongkok. Mongkok. Mongkok apa mongkok? Mongkok. Kula kinten mongkok. Kok Iya. bar ngombe cium. Mongkok iku Dadi katresnanku. wes kok jur 12 wae. Aku seneng ya ana wong rusak. Nano Ngalor ngidul tepung gelan mungka cilik Saibo. Ayo. saipo bunga rasaku yen mulih bakal tak pondo. Alah, ngantek-ngantek anabab. Nggih, matur nuwun, terima kasih. Ya Mbak, langgame ngobangi ditayupke. Ayo Nanda joget. Ayo Nanda kuwi joget ase. Ayo. Aku seneng aku. Ayo. Ngobengi kota sateruse. Ole ole.
Wok. Jogete apik 100.000 nggo nanda. Enak. Iya. Ngapa? Mudaro. Aturne Pak Bayu. Ya. Aku joget bola-bali rati sawer. Metu jedul kok ngerong entuk 100. Jare rezeki iki ora kena kinaya ngapa sangkan Ya parah. ora apa-apa. Inallah masabirin. Ya. Kurang sabar iki kasih Allah. Ayo Mbak Fami ini. Ayo mriki. Maka. Ayo, taram. Apa to wis? Metu bakso. Wah, ngene iki wanci-wanci kepenak kok ya. Iya iki. Wah, iki metune telat iki. Lah kok telat iki ngopo? Aku leren mau ora metu bakso bareng but gawe metu Iya. Anu wae, kok gen di blender baksone terus ku langsung dombe. Rumangsamu aku lara tipes ngono lho. Wong kok Niki arep anu mau Mas, ngaturke lelagon sing ngersake titip kangen kala wau. titip kangen. Heeh, ning tak ganti. Nggih, mergi dereng garap nggih Mas. Heeh, nyuwun ngapunten. Ya. Tak ganti. Apa Mbak arep mangganti apa seragenan apa sampean sing Titip rindu. apa lho? Titip kangen lah titip rindu. Ayo Mbak Fami apa? Nggih, gelo. Gelo boleh. Yo, gelo diaturke sik gelo. Ayo. Jelo. Maka, yo cah diaturke gelo, yo maka digarap sing tenek kae. Maka yo. Yo. Lanjut. Yo. Bareng saiki ketemu Mas. Gawe tiga ningelake aku. Kaya sinendel hatiku. Halo tumetes kenal si pipiku. Yen pancen kaya ngene lakonku Mas, yen apa kok dadak ketemu. Yen pancen ditinggalake gawe gelo atarane monggo
Loto metes nalasi pipiku pancene ora tresno mas mbok yo kono ora sida aja aku ora kakang oyang ini lalakanku Terima kasih Mbak Fahmi. Saya esuk saya panas. Iya. Wah siwa sing ndemung ediane lak tenan. Wah luar biasa. Noning. Wah terus klepus. Waduh. Wah. Angger udut kan untuk kancane aku putenen git. Sing nabung ki saya esuk saya kira sapa kena dayane bakso seger. Iya. Angge no. Ha niki Pak Pono niku pirsa nyambut gawe wanci wengi iki rekoso. Mula iki mung hari kuat-kuatan wetenge. Mula anu kae lho Mas. Seniman ki nek mulya ya kaya raja, nek sangsara sangisore kere. Oh, nek mulya nu napa-napa diladeni. Heeh, wis ditari ngersake napa? Rokoke napa? Turuti ning anggere sengsara isine mung banyu putih, Dok. Sewengi anggere noleh mak krupuk lah ya. Ya glegeken karo mentat wae. Oh, ora sedo ya. Ben, do mangan ben aku ora entuk. Iya. Wah, nyuwun layang kangen. Katur Bapak Sumpono, katur Lek Sumpono tuwin Bugiyanti sak keluarga. Saking Bapak Rudi, bose Bakso Sindoro Sukabumi. Wah, ki, ayo. Luar biasa iki. Layang kangen. Kula nyuwun tulung karo Mbak Dita Entawati ayo. Sing saka Anyuwangi. Rene. Ayo, Nyok. Mriki Mbak Dita. Ayo, Nyok. Mangga. Mriki Mbak. Iki mergo kadoan omahe Banyuwangi tekan kene tipis wonge. Monggo Mbak Dita aturan mriki enggal nyanyi para kadang pun ngantosi ya Mbak Dita aturan nyanyi. Wah ya ra. Ayo ning sing ngendang iki ora perkara bakso, perkara 100 mau kowe. Kaya ben ngono gelo. Ben aku ya urung entuk. Ya Mbak Dita diaturke layang kangen. Ya. Kok do nyingkir iki mboten Mas? Bosok kupinge. Nah, ya. Aku wis golek tebeng ket mau ora dikeki kok. Berarti tasik normal, Pak De. Ayo lho aku ki nadyan wis tuwa Panca Indra isih normal. Nggih, alhamdulillah. Nyawang wong kaya kowe ngene tetep ketok ayu. Oh iya ta? Awas tegese awas. Kulinane ngerti sapi ya. Rumangsamu bojoku sapi ngono piye? Ora. Sing kulino tak sawang bojoku lho. Kok kaya kulino. Wah, Tresnawati mangane. Sapa mbok ya ben. Tresnawati. Kuwi kembangan piring kok mbok urek-urek. Rumasane sawi ya. Yo buka celuk. Layang kangen. Oke, langsung. Monggo anggo larase nganggo pelok apa Indro. Nah, belok. Semono. Nggih, ayo. Yo, Mbak. Layangmu tak tampa wingi wis tak waca apa karepe atimu senyo ati iki maca tulisanmu ora krasa netes pipiku ku jati suwiwi Lelelelelong. juga aku masih tenggelam bali Nengah piye meneh mergo kahananku ora krasa Nenenenong noneng. Alalele alele.
Terima kasih. Aja lugu sih, Mbak. Kene kono sih. Nah, iki lagu Bopil tahun 2000-an iki. Heeh, nggih, nggih. Yang kangane Mas Didi Kempot. Nggih. Yo saiki Mbak Rizky, but loro ngebut Mas Gareng, ayo. Oke. Samping gunung Jenggleng wonten sing ngersake. Nggih, yo tak aturke. Yo kene. Sik. Piye? Baksone urung kolu. Kuwi sik disimpen ning pipi. Oh, kaya nyuk ae. Lah tekno wong sing mengunyah. Ayo, kene Mbak Rizky. Iki karo apa kuwi gemene wektu. Nggih. Mentaram. Yo. Ai aoe. Aku agar Rizky munggah semangat aku. Lah ngapa? Iki sing diarani dunia tontonan milenial yo ngene iki. Kok ngono, Mas? Sinden ki ora mung nggo ganep-ganep, saiki sinden itu pegang peranan dalam pagelaran wayang kulit. Ayu. Kudu iso mbedake antarane entertain karo ora. Nah, ayu, pinter-pinter, sarjana kabeh disawang yo sedep ora jelei. Lah iya. Mung cacate yo siji. Apa? Yen wis ngantuk yo nglengok. Yo kabeh ya ngono kok ya. Ayo. Mas Gareng tengah. Oke. Nah, iki. Lho, piye to, Wi? Arep. Aku Yo. selawase ra tau dirubung wong itu ayu. Sampai gunung jengleke sik. Aku nyuwun sing nembang Mbak Rizky sik. Ayo, Mas Gareng jenglek Mbak Rizky sik. Oke. Ya, Mbak. Yo. Nano. Awas. Yop. Ayo. Kok sike Lah ngapa, Nek? sik ngematke kok. Ora ngematke apa. Oi. Oh. Nganggo ekstra balang. Anu Rizky lho. Heeh. Ada respon. Heeh. Yo ganti Mbak Dita. Anu. Yen mamajang mong karo Anu. jana kene Yo. Kok kaget iki piye? Sindenmu do wani-wani ya. Lah wong kendel kok. Diserang ki terus serangan balik. Iya. Mulai gol terus aku. Yo Ya. sing diarani respone cek. Nah, nggih no, apa-apa ki ya kudu chemistry-ne kudu itu. Chemistry. Ganti Dok Rizky. Oh ya. kembang wae meton Wong edan. Piye? Ora mandeg-mandeg. Lah ngger ndodok ora mandeg. Oh, Nah, ya ta? otomatis. Ya ta? oh agar dodok mandeg. Ah iya ta. Aku yang dodok malah los e. Ya apa? Stracet kok. Nyuwun Sri Huning. Nah, menika saking Bapak Supono. Oh, engko diaturke. Mau apa? Layange lagi teko. Layange lagi teko kene jenggat ditutupi layang ora geder iki lho. Ya bar iki ya. Ora Mbak gawe Dita. nak tiasing sesama. Pacitan. Wale.
Yo. Ya piye? Lah kok malah dikendangi sembahan iki piye? Jenggleng. Wah, jan ora. Wah, jelas kaya ora weton konser. Ketok kuno banget ya konser. Wong karepmu ki alon ning terus ngeget jleng. Oh iya. Alon terus ngeget. Wih, ngono lho, Pam. Alon terus dituntun ya ta. Memang aku setruk kok piye? Ora. Wong alon ki tegese Ya baris ki. Panas. Ya. Kose ya, kose. Lah gen rampung, lagi mumbul. Nah, ora jenggleng ra patek. wong kok nesu wae iki ngopo lho? Wong samu mumbul ora dijenggleng iki wis gelo kesel lara. Oh lara. Lah wong ngerti iki anggere bareng jleng iki marem. Oh iya. Ning kok sik parikan sik, tak selingi sik. Ano neno, ayo Mbak Dar sini, tarian. Ano neno. Menyang Yogya. Menyang Yogya. Apa wayangane ning Sukoharjo? Sopo-sopo diseneni. Ben nang Sukoharjo kok ning Yogya ngopo? Tuku bolu. Oh, ning Yogya tuku bolu terus terus. gudeg lho. Bapak Sumpono Heeh. tansah sehat selalu. Amin. Ayo jejere sapa kuwi? Pengen sehat. Pak Fahmi, ayo Mi. Ano neno. Ngombah celana Mbah celana menyang sumur. nyang sumur. Bapak Sumpono Nggih. rezekine sempulur. Amin. Yo Mbak Suci. Ano neno. Tuku seng. Tuku seng. Kok cekaos men to ki? Mbok yo ben wong parikan dipaido. Lha kowe iki jane iki kowe iki sindian apa pemborong? Ya pemborong. Lah Lah, duweku akeh Lah kok tuku seng bareng iki? Terus piye? dinggo meja. Dinggo meja. Pakde gareng. Pakde gareng. Mugi panjang yuswa. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Tambah dawa. Apane sing tambah umure. Amin. Tak kira tambah dawa apane. Yo, kok seneng jenes. Lho lah yo tambah dawa ususe lah ora muat ketemu. Iya. Ya Rizki. Ana nene. Gendeng. Gendeng. Cacahe telu. Cacahe telu. Pakde gareng. Pakde gareng. Sehat selalu. Amin ya Allah. Yo Dita, yo. Tuku cireng. Tuku cireng. Ning Boyolali. Mbok lali. Pakde gareng. Pakde gareng. Bagus sekali. Amin ya Allah. Kaya Sapi. Ralat ya Allah. Oh iya. Mas Gareng yo parikan. Oh, Aku ano ya neno. Iya no. kono. Ngendi? Lha ki parian. Aja ditatanyo swatama to. Piye? Kono. Ana apa? Mbah. Aja takoni. Lah piye? Parian kok takoni. Lah sampean le tekan ya ngono parikane. Ana. Apa? Aku ya ngono. Kono. Oh, kana. Kono. Ngendi? Wih. Kowe kaparean ta paten. Lah kok parikane ya aja sing mancing wong ben. Ya wong memang ukurane digawe cekak aos ning. Oh ya, heeh. Kono. Dudu kene. Terus Pak Sumpono, terus Budi Saweran. entek tali rono ya. Ben urung entuk. Yo tutuke Mbak Rizki. Nano. Nah. Panas udan aling-aling. Awas. Caping. Ki jane rombongan apa ora to? Orang Jenggleng ki bareng Kompas. Sik, malah tukaran. Sik aja mandek sik tak cepai bendo ya ta. Wong sak grup kok gontokan lho. Kowe ora Kompas. Wah sing jenggleng iki kudune entek bola lagi jenggleng ngono. Lha apa? Yo Mbak Dita, yo. Awas, turu tanduk dodok sik, wis tahan gen pas. Nah, yo Mbak Mi sapa yo. Mi
Ketan paling ulon apa sekiane kelakon kaya ngono itu pate banyu bane ya Rizky walang keke walange kadung lulu ning gunung tak jadangi dlang getak pipalanda ayo entek langgam bablaske irama seger lagune Sirhuning nggih ya mangga Mbak Dita, yo.
Matur sembah nuwun. Sampun dipun aturaken srihuning menika panyuwunan saking Bapak Warina nggih. Bele kalian saping gunung kala wau. Nggih, menika terakhir wonten ing sakelagon Lewung. Lewung. Ngatur pirsawan wonten SBA TV wonten pundi kemawon saking Bapak Sunarno Semarang. Oh nggih. Nggih, Bapak Sunarno. Yo, Mbak Fahmi, ayo mriki ayo. Lewung. Monggo. Taram. Ae aoe. Yo, diaturke Lewung, monggo. Ayo. Ye. Iya. Lanjut, yuk. Sabda panditaranku mresiraku kadyae sisih amugi Gusti nglilane tresnaku bakal kinawa mati. Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken Lewung Mas Gareng. Dawuh. Sawetawis atur panglipur. Ngaten. Mesti kantha lepat nyuwun gunging samudra pangangsami. Boten langkung langsung ndongaken Bapak Supono sak keluarga Nggih. saged manggih rahayu kali sing rubeda Buddha Rencana Saha Lara slamet-slamet tingananten atut runtut reruntungan. Amin ya